bakal wakisir. Sebulane kalani wong tak ora loro kalani gak salah aku soyo aku tanpa kalau wakisir Mbah nuwun. Ya. Kanggem para ibu-ibu waranggono sing wis kepareng buka ana ing adicara limbukan ya, Nok. Ya, iki acara apa, Mak? Ingkang pendhak taun mesti kelakon ing wulan September. Ya. Ya kuwi Dies Natali Sekolah Tinggi Pariwisata Ambarukma utawa disingkat dadi STIPRAM. Ulang tahun ingkang kaping pira? Ulang tahun ingkang kaping 18. Bengiki tetep kaya adat saben wis kelakon 5 tahun kepungkur berturut-turut nganti tekan bengi iki STIPRAM menyatakan kepeduliannya kepada seni wayang kulit, seni tradisi budaya Jawa, no. Ya. Buktine isih kepareng wayangan, ngono ya. Heeh. Nadyan laire nek upama bocah ana isih enom, nanging enoming STIPRAM mau ya pancen bocah enom sing cerdas. Bocah nom sing tangkas, bocah nom sing pinter. Ya. Nyatane lagi umur 18 taun wis akeh para mahasiswa-mahasiswine sing padha masuk ana ing STIPRAM ya kuwi ngladi utawa golek ngelmu. Ya, saka para bapak-bapak sing lenggane ing STIPRAM kene. Laire taun pira? Taun 2001 ana ing tanggal 13 September no. Oh iya. Lan menempati lokasi ning modalan bangun tapan Bantul. Ya, 2 tahun persis. Ngono ya. Ya, program studi D3 jurusan perhotelan, gelar lulus AMD Par. Oh, S1 pariwisata gelar lulus S-Par. S2 pariwisata gelar lulus M-Par. Oh. S-Par sarjana pariwisata, M-Par magister pariwisata. Lan iki satu-satunya di Yogyakarta. S3 proses perizinan lagi berlangsung nyuwun doa pangestu muga-muga sesuk STIPRAM iso menelurkan para S3 doktor pariwisata no. Ya. Lan terakreditasi prodi A. Ya, jumlah mahasiswa student body 5563 mahasiswa berasal saka 34 provinsi ana ing Indonesia. Lho, luar biasa. Mula ora aneh ning kene iki saka pirang-pirang suku, pirang-pirang anu apa jeneng iki suku bangsa sing lenggane ing Indonesia padha sinau ana ing STIPRAM. Ya. Lan muga-muga STIPRAM tansah amanah lan barokah dalam menjalankan kegiatan belajar mengajar untuk kepentingan nusa dan bangsa dalam bidang ilmu pariwisata. Ya. Lan diparingono kawilujengan utawa keselamatan para mahasiswane bisa lulus tepat waktu lan pinaringono keselamatan uga lan penggalih ingkang sabar ikhlas para dosen-dosene wekasan iso maringake ngelmu marang para mahasiswane ya no. Ya. Lan uga iso membantu meningkatkan kesejahteraan masyarakat modalan bangun tampan Bantul kene. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Penjane Bapak Indro sing minangka dadi ketua kepala STIPRAM no. Ya. Tansah seng nyengkuyung para bapak-bapak dosen laine ya sing padha kepengin mekarake budaya wayang kulit ya. Mula ora aneh bengi iki wis kelakon wayangan panitiane wis dawuh karo aku nyorek tanggal 12 September 2020. Oh iya ya Mak, iya. Iki luar biasa kok Mak. Iya.
yen ngono muga-muga Gusti Pram kene tambah ngrembaka, tambah berkembang ya pancene ya kaya ngono. Ya. Ya, iki eneng bintang tamune loro. Ya. Lulusan Sekolah Tinggi Banci Indonesia. Sing siji S1 SB. Oh iya. Sarjana Banci. Magister manajer. Iya. Ayo diaturi tindak panggung. Monggo-monggo Mbak Mimin lan Mbak Apri tindak mriki. Mbak Mimin lan Mbak Apri saking Klaten kagem setipem. Luar biasa iki lagi naik daun nok. Iya, padha karo uler keket. Hai. Sugeng dalu Mbak Limbuk, Mak Cange. Sugeng dalu Mbak Apri. Wah, jan piyai kok ya. Piyai nuwun sewu, sejatine kakung kok bareng macak Jawa kok ya. Iso menik-menik apik ya, Nak. Ya. Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, sing reko-reko nggih tenanan kok. Ha iya. Sugeng dalu Mbak Limbuk. Sugeng dalu. Kalau penyan sampun nyondro rayi kula, sak menika nyondro kula, kowe rada mundur nok rene nok. Oh, iya, iya. Rasa sok cantik. Iki ya Mbak Mimin. Hanje. Monggo ingkang pinunjul menawi badhe nyondro kula. Iyai kok tetep ketok nek lanang. Mula kowe iki nek mangkat ki dikulinake ngilo sik. Nah, ngilu. Ngarep mburi pasuryane piye ngono. Iki wis padha. Urung, iki urung rata gula jenggotmu ejek teng kerongat kaya ngene kok. Lah ya. Kowe ngerti ra? Warga Laras karo Pak Seno kuwi digawe kene ping 5. Heeh. Sing ping nomor 5 iki upama aku ra iso Pak Seno ra sida. Mosok to? Pak Hendro ngendika dhewe, "Pok nek ngantek Mbak Mimin mboten saged, Pak Seno kula batalke." Lah ngapa? Lho kok dalang iso manut dagelan? Soale jenenganku paribasane sing marake kula, marake terpanane ku jenengan. Pak Seno kan kualitas go dalange luar biasa. Ning babakan pamore kok kalah karo Mimin ngono lho. Iki Pak Hendro lho, niki Pak Hendro menawi njenengan badhe duka, jenengan duka kan Pak Hendro ampun kalih kula. Sik ngendika ngono sapa? Pak Hendro. Oh ya wis ora apa-apa, pamong. Pak Hendro sing ngendika kaya ngono ki ora apa-apa. Ya aku ya wis iso nampa. Terima kasih jenengan. Santai wae. Dados karismanipun wonten nggen kula. Nggih. Nek karismane tetep nek Pak Seno. Napa? Nek kowe ganti Mio. Iya. Pingatan Pak Upami sampun kaping 3 menika kula suwan wonten Seti Pram. Nggih. Ayo Jakarta saatase bekakas kados mekaten menjadi percontohan. Jane mboten percontohan ding mahasiswa niki cantik-cantik kok. Ora ya le ora perkara kuwi. Sampeyan ki nek ora diopeni Seti Pram ki wedine kok nek tetek meneh kuwi lho. Neng aku nek karo Seti Pram bangga. Banggane sing bangganipun sampun nyatane wiwit bangunan rung dadi ya duwe jek wayangan teng jero gedung nika to Pak? Mriko, mriko. Lajeng wayangan mriki madhep mriko. Nggih. Sak menika ganti posisi madhep mriko, tetep gunake Dedek Mimin. Nggih. Sing aku sakit hati karo Polsek Banguntapan. Lah nyapa? Arep wayangan sakyane ra sida meh cecolo sakyane. Terus aku golek utangan manci sakyane rung sida lunas. Polsek Banguntapan ki ya pangerten. Lah kok pangerten? Ko nek kowe diundang ning polsek kowe engko malah jinjo. Jinjane? Lah engko trauma nek garukan. Apa polsek iki ngurusi garukan tok wong keamanan iki werna-werna kok. Ning bakune ndo. Heeh. Wonten Seti Pram menika ya luar biasa, perhotelan ya ana. Perhotelan luar biasa. Pariwisata ya ana, kaya sing dikendhakke Mbak Limbuk mau D3 perhotelan. Iya. Terus S1 pariwisata, lah. S2 pariwisata, lan nyuntunganipun mugi-mugi mangke menawi sampun pikantuk izin nembe proses menika S3 pariwisata. Nah, yang menjadi kebanggaan itu Mbak Mimi, Seti Pram itu melahirkan orang-orang yang mumbul. Contone, contone era sadada kaya adikku kelas zaman SMA. Heeh.
kuwi jenenge Gladys. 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 Yo ayu kaya kowe ngono kuwi cantik. Ayu. Dhisik iki gur biasa. Saploke wis kuliah ning Setipram kok saiki dadi pramugari. Tur meneh sing marake bangga jadi 30 besar putri Indonesia. Indonesia luar biasa Setipram. Oh, hebatnya Setipram. Niko lulusan Setipram, Mbak. Nggih. Nek ning kono rak tetep awet prawan lah kok kowe kok sakyane langsung ora prawan. Lah sing prawan ngendi wong lanang kok prawan. Matur sembahan mun Bapak. Taun ngajeng ulang tahun ingkang kaping 19 menawi taun ngajeng berarti nggih. Paring dawuh melih. Napa kula DP sakniki? Kersane yo kuwi. Ora kok sing sampean malah DP iki lho. Lah kersane ora salin anu, salin bintang tamu. Ora diliyake ngono. Ora diliyake. Oh nggih. Nek tambah bintang tamu mboten napa-napa sedaya sae. Nggih. Sedaya menika prayogi ngono ya Mas. Nggih, Pak Seno kula nggih kapan kalian panjenengan seprono seprene nderekaken panjenengan. Piye carane aku piye ya? Bebalas budi karo Pak Seno ki piye carane? Ora usah dadak berbalas budi. Mungkin njenengan grenengan lho, mimin karo ndek penitik lho kula jenenge wong iki wong Jawa ki aja nganti utang budi ki kula ati-ati banget. Mboten sah dipikir kaya ngoten niku. Ya, kula niku seneng kok sampean niku iso berkarier sampai daerah cita-cita mesti ngilangi. Ngaten sih. Matur sembah. Jenengan niku mboten apal Mbak Mimin. Pripun? Niku rak mengge ngalang-alang. Mengke niku rak ujung-ujunge rak ya ngeten. Apa ora? Iya. Si sakit semen Setipram luar biasa kaya mau mbak-mbake. Nek cantik itu relatif. Mm-mm. Tapi dari cara membawa diri, attitude dan sebagainya ki Mbak Mimin ngrasake ngunjuk napa? Nah, penting ya. Penting. Saiki coba kowe diladeni susu, madu lan ini tapi leng kladekke ulate buket. Tegel ora kolu. Lho, ora ya ngene. Dadi attitude ki yo nganggo. Nggih, heeh. Sikap nggih. Nggih, sikap menika ingkang bagian luar biasa. Menika wonten nawala, Mbak. Nawala, nggih. Mbak Apri, nyuwun lagu Gugur Gunung kagem Setipram semoga sukses dan makin mendunia. Amin. Kagem semua warga Bangun Tapan jaga kekompakan, kebersamaan, optimis untuk masa depan. Oh iya. Dengan Jagoriko jajan tonggong larisi kanca. Oh iya. Rakyat sejahtera bagyo mulya. Oh, Pak Camat Bangun Tapan, oh, Bapak Dr. Andes Pausan, Pak Etole. Oh. Iki bar camat Sedayu saiki camat Bangun Tapan. Walah pindah-pindah terus. Heeh. Ya ora apa-apa, Mak. Heeh. Saking Bapak Camat Bangun Tapan dibawani sik mengko dikurke, Mbak Apri sing bawa. Ya. Bawanipun. Monggo, Nderek. Dandang kula banjet mawon. Dandang kula banjet ya kenging. Ya. Aku sing tak arep-arep anggere ketemu piyai loro iki ming suarane Mbak Apri kok no. Matur sembah nuwun Pak. Sing siji iki nggo abrak apa. Lho jenengan dereng ngertos nek pun wah kata-katanya kalau sudah keluar wong ki pentingane dhewe-dhewe. Kembar identike mawon benten watak wantunipun. Kembar? Lah kembar menika mung pasurane padha ning watak wantune beda napa melih Mimin karo Apri. Ya Mimin jek anu Apri jek enom jek cantik. Sok nek tuwa rung karwan kaya aku lho pri kowe. Lho sampeyan niku rak barakan to? Nggih mboten 43 jek kinis-kinis kaya ngene lho. Lho. Wong pipine kena diwiru kabeh kaya ngono kok jare Dik. 43 to sampeyan niku. Nggih. Oh, nyuntunganipun benjang kalih dinten malih kula badhe operasi kista, Pak. Nggih. Rahimku lho ana jenenge. Kok iso lara-lara iso? Lah ya kuwi mula kok aku yak jane ra meteng-meteng iki jebulane ana kista ning kene. Lah kowe iki ya piye Sukimin kok meteng ra ya. Mbok aja sok disebut jenenge asli kah kaya rasane kaya wagu banget. Heeh. Ayu-ayu gelungan kok jenenge Sukimin. Mun kajenge kula tampa. Ayo nak. Yogya Nira. Mula fane Mbak Mimin Mbak Apri iki jenenge Sukipan. Wo. Sukipan. Sukiman Ropa, Sukimin Ropanut. Iya. Yes. Mereka sampun dumugi Hong Kong, Taiwan, Malaysia, yeah. Singapura, Jepang, kata sangat ingkang penggemar Sukipan. Kula wis tau ketemu kok. Oh nggih. Nggih nganggo kaos. Nang lete kula? Tulisannya Sukipan. Ning kok gambare gajah nggih.
gajah selaline cilik niku. Pak iki lho. Niku mboten gambar. Niku sanes gajah. Napa? Lah lek suki men dhewe niku. Niku mboten gajah, mboten telale. Fakta. Mangga. Kang para pra ciri Mbak Apri Piyayi Kakung cantike kaya ngene. Saya yakin ibu-ibu yang hadir di sini sebenarnya semua cantik. Ning piye carane bisa membawa diri, piye carane ngati salira ngedibusana. Dadi nek kaya elek rupane elek, tidak ada kata-kata wanita jelek. Semua wanita itu cantik. Bagaimana dia membawa dirinya menjadi disegani, tidak hanya sekedar cantik lahirnya tapi sudah dadi wong sing smart. Tapi nganu Mbak, yang terjadi di problem sekarang itu ibu-ibu tidak mau dandan. Padahal kudune cantik itu kan setiap saat. Nggih. Mergo kuwi dienggo suamine. Kagem suami. Ha engko nek wis nganu ndek bojo terus nglomprot niku ya akeh banget. Lah pas ngene wae gelem ya ngene, ra gelem ya sak karepmu. Lah niku klentu. Klentu sing bener nek antek nglomprot. Heeh. Terus wong lanang nyawang garwane sepet. Nek ngantek wong lanang ki menggo dalang tuku aja nyalahke wong lanang. Lho. Dadi aja mung nyalahke melulu menyalahkan laki-laki. Wong lanang mata keranjang, wong lanang nakal, wong lanang tukang selingkuh. Lah kowe bisa membuat dirimu dengan baik apa tidak? Bapak-bapak njenengan ngendika ngono? Wah, Sukimen lho. Ibu-ibuke sing dolong ah lambene Sukimen iki. Ora kok ming lambene Sukimen, ibu-ibu sing pojok kono wis do nglumpukke watu kok. Loh, maksudnya kan jangan hanya melulu menyalahkan kaum pria. Iya. Lah wong ning kono sing bening-bening sing nemah glombrot. Tur kesalahan nyun sewu lho, niki bukan nunjuk satu orang dua orang. Kesalahane ning kono-kone paribasan wong lanang ngetokke dit 5000 rupiah, 5000 rupiah. Heeh. Ngunjuk napa Bapak? Teh, kopi, napa jahe? Lho, napa susu, nggih to, napa susu jahe. Nek susu jahe parangna 7.5 Thomas masuk susu 3000. Lah, gak neng omah bojone diblonjo 5 juta bruk petutuk ora kelong. Wong lanang kok jukuk wedang dhewe. Kon turu dhewe. Turu bareng dibokongi tok. Lho, niku rak ya kleru gedhe. Gelem jukuk ya wis, ra gelem ya wis, jukuk dhewe. Ladenane sapa? Lho, menika klentu. Heeh. Kudine Kang Mas. Kula tau di ngoten kene iki. Oh, tenan iku. Maem ora Mas? Lho, maune ya alus, maem ora Mas, maem. Kae segone cetring lawe lemari tak dilek iki ya ming kosong tok lan ndi ayo kuwi segone cetring kuwi diklethak lah ayo lah wong bayar 3500 di monggo-monggo anget napa asrep lek nderekke sinten sik iki ndak pundi lah kok bojo dikayani 5 juta nyawange ra gelem masa asine kok upil lho niku fakta lho fakta lho fakta berarti kowe wis tau mangan lho urung iki lagi laden wedang mesti kowe gak iso ngarani asin iki berarti nek pilek ngene iki suki men lho niku fakta kuwi babakan agak laden urusan makan minum kok to urung laden liyane wong lanang telung sasi ra disenggol wong wedok ya padha nglakoni menggo dalan. Soale aku ya lanang anu masuk lanang. Anu apa ya jeneng aku? Anu nek bapak-bapak ki lanang menggo dalan tetep fungsi. Lah kowe iki ya ora fungsi arep apa. Gumantung le nerapi nek sing nerapi cantik-cantik kene ya maksimal. Arane busi ora mletik, Bas. Busine ngumpul. Lu nyelah nganti wah. Trem brem brem brem. Terus ke Mbak Apri. Ayo nak. Lamun bisa sami hanulada Pinjang-pinjang tidak pat.
tadi. Nggih. Lho Mas Kiswan wau aku arep pamit dhisik kok minggah napa? Lah le wayangan Pak Senora jek bengi, aku arep golek paranormal sik ngoten. Lah ngapa? Ya mbok ketoke ya ora fungsi ngomong ngono kok. Lah aku lagi mau. Kok rembugan napa jan iki? Patesu. Ki. Suaramu ki lho, Lek. Nyuara sithik kok ora entuk ati. Nek ya ngono kuwi dijumbuke karo busanane. Haran patesu. Wah. Mbak Mimin, Mbak Apri. Dalem. Niki gandeng napa penonton niki nganti ora muat. Nggih. Teng jaba niku kathah sing mboten iso prisa niki ya usul karo Bapak Panitia sesuk taun ngarep iki dikasihkan tempat yang lebih lebar. Nggih, Pak. Lapangan samping masjid itu ada. Nggih, cocok. Ngono ya, Mak. Napa ngeten, Pak? Men aman kabeh wayangane rong dina. Hari ini khusus ibu-ibu, sesuk bapak-bapak. Jadi ra ono tangan jeratil-jeratil ngoten mboten. Soale nek wong lanang ngadeg pulih wong ndok kene nggal tatu e, Pak. Pokoke tau nglakoni, Lek. Loh, untuk kebaikan ndak masalah, 2 hari berturut-turut. Loh, cocok niku kula. Kula ning bayarane semengi. Oh, lah kok semengi nggih loro ngoten. Nggih pun nek ngoten semengi mawon nek bayar. Lala. Nuhane trahu waduh. Ibu-ibu sinden yo melu nembang men gumyak. Iya, mangga, yo. Oleh ayo
lelakon yeah. Hebat menika nggih. Oh, cewek jaman awak dhewe reng lurung lahir wis ana, Mbah. Maknanipun kira tetep ngutamakan kegotong royongan, kebersamaan. Sing bedake bangsa awake dhewe karo bangsa liya ki babakan kerukunan, kegotong royongan, kebersamaan. Yeah. Perkara abot nek disangga bareng-bareng dadi enteng. Kaya Stipram, Stipram itu mahasiswanya dari 34 provinsi. Mahasiswa lebih dari seluruh Indonesia, lebih dari 5.000 mahasiswa. Luar biasa. Niki sesuk bar wayangan mesti mahasiswane tambah neh. Pendaftaran 10.000. Amin, amin. Ngono ya, Mak. Pendaftaran 10.000. Sesuk tahun ngarep wayangan meneh. Dundake sithik. Ben arep omong. Nggih, mungkin mesti nek niku mboten mung umpama ning mesti dundake wong Pak pun. Wah, wow, nek iki tanggung jawab kok, Mbak. Iya. Sembotole. Lulusan Stiprame sing dadi apa dosen ya ana. Lho nek njur hotel. Nek mundak wayang ini ku wangun, wong kula niku paling sesuk umur 38 gitu. Wayangan kula saya menep, saya menep, saya iso dirasake. Nggih. Nek banci saya sudah regane wong saya tuwa. Terus malah menep lho saya istiqomah lho kula rasane kono-kono lho. Oh ngaten. Jenengan jenengan kok ngedukke kula terus lho Pak kula ya pengin menjilo. Wah iki basamu ana banci kok istiqomah barang iki. Ngendi tak takon. Nggih. Hae saiki genti Mbak Apri sing khusus solo. Ya ora apa jeneng iki ora bareng kanca-kancane ning solo, solo vokal. Ya. Kula mangke nggih. Sampeyan mangke Klaten. Kok Klaten maksudnya nyuwanten kula mangke. Oh siap nggih, monggo. Kowe ning kene nyuara sing apik-apik ndak rumangsa terganggu karo aku. Aku tak tak ngamping-ngampingi ya Mas Dalang sik. Iya. Lho, nek jodoh ki pancen ana, Nduk. Pasuryane meh padha, padha rupa, mirip-mirip nek jodoh. Perkara-perkara ra gelem ngakoni ku nek ning umum, ning sejatine ngene iki ngopo? Ya wis ngerti dhewe to nganggo basa isyarat maksud gak tak mlahake nek Pak Seno wis tau karo aku ngono ya ora mungkin to. Nek nek dicawaki jenengan ora mirip Pak Seno ki. Mirip sapa? Jelly. Jelly ki kirike Pak Seno. Apri nek ngomong waton. Nah, iki lenggah Bu Sinung, Nduk. Bu Sinung menika saking Polda, iki welingan saking Polsek Banguntapan, Mbak Mimin, tolong setiap pentas disampaikan untuk napa bahaya miras dan narkotika, narkoba lan sak piturutipun. Mergo apa berbagai tindak kriminalitas itu biasanya berawal dari miras dan narkoba. Mergo es minum, mabuk, oling, engko paribasan rokok nyolong rokok, ana pitik nyolong pitik, ana wong ayu ditubruk mongko kudu muhrime. Kok mongko banci lho ditubruk. Nah, nek aku ra mah rapopo aku sing tak karepke nek wedok asli ngono lho maksude. Kowe iki jare kaya ngene mbok lereni kok isih. Lah nek aku ya butuh kok ya. Mbak Mimin. Nggih. Jane nek sosialisasi pemberantasan narkoba. Nggih. Itu sing diberantas hanya pemakainya. Nggih. Niku nek kaya kula kurang matuk. Klentu leripun. Kurang matuk. Yang diberantas ya pemakainya. Oknum-oknum semua sing isih iso disuap itu diberantas semua. Penjual, pengedar lan oknum-oknum sing kersa disuap niku. Jan iki ngeten. Sampeyan kula cekel. Nuwun sewu. Saya tidak menyebutkan nama tapi saya aparat misalnya. Terus sampeyan kula cekel, sampeyan ngekek idit kula. Saya dilepas, Pak. Iso tak culke. Lek arep rampung sok kapan? Saya mulai sesuk pengadile diteki dhuwit. Bandar-bandar niku ngleleng, ndak apa-apa kecekel nanti tak suape bebas. Ha sing iso disuap-disuap niku kudu disingkirke. Nek niku isih ana tekan lekak ra enak ora bakal ilang. Kemah dadian ya, Nduk. Diberantas sampai akar-akarnya. Betul. Dadi ora mung sing kroco-kroco sing cilik-cilik tok ning bandare terus oknum-oknum sing gelem disuap. Pemakai itu hanyalah korban asli. Korban. Nah, ngoten niku. Aku ya korban yoga-yoga lho. Wes. Iku yoga-yoga wis do istiqomah. Dadi nek diberantas kabeh ora iso lurus. Ning nek pomone ora aku nek mergesi nabungan malah dadi kriminalitas berjamaah ra ya apik ta ngono. Betul. Nggih. Monggo Mbak Apri. Nggih. Slendro sanga Pak D. Saya rung tau metu apa nak kaki nak tak nak neng kene nak apa ya manut kandeng iki dedengkote gubuk asmoro raneng tak nyanyi ni Mbak Ika iya nyingkar nyingkur
ada kemungkinan suara saya bisa seperti di Apri? Ada, ada. Sampean operasi kolo menjing. Kemah bisu. Operasi kolo menjing diganti sempritan. Malah gerengaki-ngaki koyo asma. Lho nek swara ada kemungkinan. Ta iki masih saiki nyun pirsa karo Pak Sino meneh wong sak larane den wis kulino ngladeni sinden-sinden oh karaktere piye. Apakah wajah saya bisa seperti di Apri, Pak? Bisa. Lho, iso lho. Khawatir karena teknologi itu operasi plastik. Sampean sak pecah niki nglumpuk nember sak oke-oke. Nek kurang trimo kowe nganggo kresek Indomaret kae lho. Ono-ono wae kok. Wiwitane nyingkar nyingkur anu lingsem yen ke mutan nino nino lelampahan kang kawuri suara lanang kok ndak mahasiswa kene do terpincut karo kowe lah suarane Mas Panut Tresno tulus. Lah aku nek sok cantik kok sindene Pak Suno cantik ya bintang tamune kok mahasiswa do kepencut ber malah bedu ra ya malah. Bedu niku napa? Bedu ya apa tale? Anu ki Mas ger tempuk ki lho. Apa jenenge? Oh cara-cara. Nek cara yo job baul. Oh baul ki. Baul waktu lho malah ger baul. Soro lanang dados ngene iki tunjukkan sisi feminim yang kamu miliki ki monggo sarana golek pangupa jiwa. Iya, iya, Le. Dadi kefeminimanmu meskipun kamu seorang lelaki iso dimanage menjadi sebuah karya. Dadi kefeminimanmu bukan menjadi kekurangan tapi menjadi kelebihan, satemah menjadi karya yang hebat, kamu bisa disegani banyak orang. Tur nganggo wayah ya. Nganggo wayah aja setiap saat kaya ngono. Saat dibutuhkan saja. Cara kowe nek wis ning omah seporotan terus sarungan tok mangkat ngarit. Nah, ya ora apa-apa. Wong lanang ya mung sak wayah-wayah aja bendina, nek bendina mesak wong wedok mung kala-kala wae. Apa kuwi? Tresno tulus. Aku agak gelem nyoro pisan ngene pancen merakati. Merakati apa? Mung yo jenenge harga mahal itu ra. Sampeyan niku ora merakati. Terus napa? Merak nelek. Suara mahal ki pancen ora tak dol eceran kok, Nduk. Dadi kala mongso lek nyoro. Ayo gek tutuke. Tresno tulus nadyan engku. Bokas moro. Wah ya apik tenan ya wis mangane ngrungokke tempolong diseret. Inilah dia Suki Min blantik wedhus ya. Ayo langgami. Blantik wedhus berarti ponakane akeh niku. Ponakane napa? Ponakane Suki Min iku akeh. Nek bali tekan omah mesti diundang saka kandang. Lek. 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 Ponakanmu jare akeh to lek. Wis nyapa nek kok ngayan ngono ki. Kan do dipoyoki nek pesani penyanyi pesinden nek sura kan jope sepi. Apa-apa entek, palibasan digulung omah resik-resikan. Nyatane ya. Mas-masan ku cek komplit. Lho, jarene nek wong berkesenian iki rasane golek duit, masa depane suram. Suram. Nyatane ya ora kena nggo pengen anak bojo. Gelange, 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 gelange. Endi gelange? Mikir, mikir. Sing mburi men ketok. Alah handukmu ketok lho jam ini. Kok anduk iki lho Pri? Namu apa? Lah, kaya ngono kok ditutuk matok. Lah niku ger batok men. Ya ora-orane ya aurat kok, Le. Ayo. Terima kasih, eh. Langgame. Kenapa sih? Baru ambil napas aja udah kelihatan indah ya.
Ya inilah yang namanya inner beauty ini. Alah. Bukan hanya cantik polesan, inner itu bisa didapat dari sendiri, diri sendiri. Nek rapase nggo basa Indonesia ki rasane nggo basa kewirangan koyo ngene. Lah ngopo to? Itu Mbak Mimin kok tangannya lecet-lecet kenapa? Iya, kemarin saya habis tiba. Ya jenenge kan karepe kolaborasi ngono lho, Pri, basa Jawa karo basa Melayu. Liwat. Ayo Mbak Mimin coba. Wah, hebat. Kok ana sing makrok ngono barang? Lah napa to? Jangan kapan ngganggu sik. Oh iya. Men konsisten jeneng agak arep mengot diganggu. Ndarane aku mung wong bodho mung genep-genep panggung. Lagek bengi iki lho dalang kok disengeni banci iki lagek. Lah aku ya kesangeten berikan saya kesempatan biar yeah. Kualitas saya itu maksimal. Okay. Agak kemencap wis ganggu, kemencap ganggu ndarane wong bodho aku ngono. Kowe nek ngono kuwi ndarane aku mung nunut apri no ngene iki. Waduh. Aku apri suruh apa apri ndarane kuwi mung genep-genep. Ndak mau saya seperti itu. Kowe iki aja kakek nesu. Ngapa? Kowe nek nesu koyo jaman 7 tahun kepungkur jaman ning BI sewengi ra payu ki ya ngono kowe iki. Nggo mremeng ae ngono kowe. Iya. Aku wis ra ganggu lho iki. Yen semono. Yen liwat aku ke Si, berarti sing ora percaya ora mung aku to. Ya gawe ya ora percaya lho. Mas. Tabuhan hadroh ki nggo hadroh. Oto. Ngentongi wong maling ya nggo ngentongi wong maling. Iki gamelane Pak Seno gamelan komplit nggon warga laras kok lemak. Dek. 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 Ngono kuwi garek wong-wongane nyoba ya, nyoba. Kowe lho lah kowe coba nek kowe. Heeh, engko nek darani aku kok bodoh banget ora mudeng. Musikalitas tinggi kok. Aku kali. Ya, tekake kok deg-degan. Ku bakae. Bok sampean neruske. Neno nenano nenano. Pak Indro ngasto HP to, Pak? Dipun rekam swanten kula, Bapak Kapolsek ugi Pak Lurah, Pak Camat monggo dipun rekam. Janange kupuk asmara. Bapak wanita. Ngono kok. Heh, ketoke sekolahmu durung lulus kuwi. Ora iso mbedakke endi sinden, endi penyanyi jatilan. Penyanyi jatilan duwe karakter dhewe-dhewe, pesinden duwe karakter dhewe-dhewe. Segmentasinya apa? Berbeda, Mas. Kowe termasuk semua apa? Baik. Seni itu semua baik, tapi segmennya beda. Lek ku gelungan kene iki ora ono artine. Mbok mau nganggo kerincing ae nang ngene-ngene malah koyo malah apik ya. Malah kok gedruk. Banget-banget lho. Lah piye karep nek ngantek Dedek terluka hatinya itu engko mutung lho Dedek iki biasane. Aduh. Kok sik karepmu piye karep. Aku tau kelingan nemoni lelakon ngene iki. Kowe aja kakane sutumamu mubal kabeh. Kok tuma to curu kok. Kok sik saiki ngomong sing apik karo Mas, nyon sewu yo nganggo larasan irama gamelan. Stylenya style gamelan. Ngaten nggih, dados rada tempone rada dicepetke. Dadi staccato. Tek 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 tek. Oh iya, iya. On tempo. Nek ngeroncong kae kan rada lebek. Lebek iki suara vokal mesti rada ledrek iki jenes. Lebek niku ngeten. Alon. Ora musike wis muni. Vokal baru masuk. Oh, nutupi. Vokal ngeri terus, kuwi jenenge lebek. Nek iki kok staccato. Padha kembia-hembia. Aku mau ngomong selama ini. Dadi musike
apa mau jenenge on tempo. On tempo. Ya ya lah guru. Oh ya kudu dadak aku dadi dirijen. Nek nesu jan suki mine mau mau pas nesu mau aku kelingan. Napa? Ngene iki. Kaya ngene kok 20. Ora mboten penyanyi kok ya kok ya ekspresine kok ya pahamen. Apa mung survei apa ngerti peta lokasi apa pancen langganan. Lah kula pas liwat kok kaya oh pas mlaku-mlaku pas liwat. Mula kok nek meranke banji kok kewek emen. Ayo dicoba. Catetan. Janange gubuk asmara. Musiknya tetap cocok bu, gue yape tenane, ya aku setuju iki, setuju. Yen ono, salah satu ayat inna billaha ma'asobirin gue bener. Wong sabar dadi kekasih Gusti Allah gue bener. Neng wong wedo nek diperlakukan ngono terus yo ono wates sih mas kesabaranku. Tuh, iki mau dadi kurang beneran meneh, kurang piye meneh. Jenengar per kasus nyata ini jangan arep oncat. Loh. Aku ora melu tanggung jawab. Warga larasi ndek sapa? Lah ndek sapa? Lah iki sing nabuh aku ora melu-melu kok. Ning menika rak ketuane jenengan. Mesthi jan wis ngomando nek babakan mimin kok elek-elekno men ketok bosoke ngoten to. Nek apri apik-apikno kula semudeng jalan pikirane wong lanang aku semudeng. Kok dadi aku tok salahke? Wong kula wit bawis ngokop kawah. Mbak ya wis sing sabar, ora usah kakan nesu lho. Ya Allah, Mas, sing penak to Mas dituthuk bareng. Oh. Dituthuk bareng. Mas, dituthuk bareng. Iku marang kok wong kotekan, kok wong kotekan iki mau. Ah ya Allah, ya Allah. Nek setipram lho Mas iki, nek ngantek taun ngarep engko Pak Hendro ra dawuh dhewe iki. Sabar ya, Lek, sabar. Jangan salahkan saya karena kredibilitas Anda yang tidak tidak kompeten di sini. Monggo Bapak Ibu iki kampus lho, Mas ning kampus lho. Wes aja kakak. Aku enggak mau nek warga laras dianggap musisi sing ra kompeten. Musisi sing ra kompeten. Si. Ayo, pisan kas. Sing piye tutuk bareng? Ditutuk bareng. Jenenge gubuk asmara. Biyen ka Dutuk bareng, kok angel lho. Kok iki kok. Ratenane jan angele ra umum kok iki yo an kok. Ora kena ora. Ora oleh ngono kuwi. Kok terus. Wah, suki menek nesu parah tenaga aku. Gak pri. Nyapa? Bicara seni itu bicara tentang keindahan. Kalau kita bicara seni itu bicara keindahan. Apa meneh keindahan ditambah ilmu pengetahuan itu menjadi sesuatu yang luar biasa. Terus piye? Seni itu luwes dan seni itu bisa menyatukan. Nek cara garap koyo ngono kuwi gimana bisa dikatakan seni itu menyatukan? Gimana bisa dikatakan seni itu indah? Rono artinya aku dandan ket bar magrib. Sabar ya. Lah kok banget lho aku. Aku ki adimu kok Mas Mbok. Lek ku ngento-ento ki men oh mimin ketok apik ning kamera. Musikalitasnya luar biasa. Dalangane dalange hebat. Dalangane. Eh mimin kene sabar. Loh kalau kakek-kakek. Iki monggo ngedem suasana apa pancen lahir saka batin panjenengan. Sayangku, sabar kene. Wis gak ki. Gelem apa ora, galek gelem apa ora rasa klewo-klewo. Nyun sewu, saya tidak mau tertipu untuk ya kesekian kali. Iki monggo ngedam suasana men aku meneng apa pancen tulus sekong mana panjenengan. Sabar. Kula sing nyuwunke ngapura kanca-kanca. Ya nyerak. Mangoten nek ngono kuwi nyendadaki kesalahan. Nah, sabar. Areng apa, Lek? Areng apa, Lek? Pun pinten-pinten wulan iki kula matur kali panjenengan ya Mas. Mas, ae iki tak tutupi jane. Kanca-kanca warga laras ngerti yo. Nek sejatine mimin lemu-lemu ku ora mung lemu awake tok.
neng rahimku iki tuwuh putrane Pak Seno. Ngger. Oh lah malah aku ora ngerti kok kaya ngapa coba? Coba ndelok-ndelok. Oh ha iya. Ngatos-atos kemawon lho Kang Mas. Mbok menawa bengi iki Gusti Allah ndudohke dalan. Neng set kampus Setipram iki ndudohke dalan Pak Seno bakal ngakoni apa Kang wis ditindakke marang aku. Sabar yo Ngger. Kowe ketake kudu raup seok le. Nek ndelok le jejak-jejake ketoke lanang kok pri lanang. Pirang-pirang dina aku ya wegah ados wegah dandan iki ketoke lanang. Iki rapopo yo. Cacing yo le jejake kudu bayi le nang jero weteng. Apa? Le nang isore. No. Sabar yo mbok menawa kowe sok bakal nurun ke jarang kondang ana ayo Jakarta yo Ngger. Upama bapakmu saiki gurung gelem ngakoni mbok menawa ing besok Gusti Allah bakal nduduhke dalan dadi kamulyanmu. Nek aku ora iso nunggoni bocah iki jenengno Sukino. Kok Sukino to Kang Mas? Sukimen dan Seno. Iya. Lah to pri? Secara tidak langsung wis ngakoni. Ya mung kari nunggu wektu kang tepat ngono lho, pri? Dilani Sukimen Seno Sukino. Sesuk nek metune kuwi wong jenengno Sukino. Jin. Nek nganti metu ceret tak keprukke ndasmu. Lah nek le tumindak wae karo menungso kok metune ceret lho. Lah ya ceret wis nyicil tongore kae sik lho kok. Jaman semono aku rung kenal Setipram, rung sawu Setipram, rak aku karo Pak Seno ki nang hotel anu Merah Putih. Ngendi? Pom bensin. Hotel Merah Putih. Ya Allah, ora kamu. Ayo dibacutke, Mbak. Dedek sakit lho. Lek ndrungkup-ndrungkup mau lara, mengke tambah 2000 nggo tentir. Nek kok tentir ki apa obat merah. Tentir ki jaman bingek. Suki menak nesu medani aku. Gelang, ya ampun cantik. Tapi masih kelihatan elegan kan? Oke, enggak masalah. Ya. Belak endase belong ora. Nyong ngapunten lho Pak Hendro saha Sivitas Akademika Setipram sedaya mriku saking manah kula ingkang mboten srontong ngoten lho medharaken Bapak jenenge ditahan suwe kok priye jeneng sampet suwe kok kesuwen sing karo kowe karo dadi le dadi karo kowe lah kok sapa-sapa kok dijak iki lho lah karo sing pun aku sing karo kene ora dadi dadine karo kono berarti kan cocer kono kuwi bocah kira bakal ngapusi sok metune prajengane kaya sapa ngono kowe kuwi jane milih ki sing bener sing sing genah langsung dadi ki ana Mas Solikin wis genah kono deposit cek kok iso metu bayine rak cangkem tok tak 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 tak. Inilah penyanyi dengan julukan elegan, glamor, eksklusif. Mimin Onggo ini luxury. Luxury artinya apa toh, Pri? Yo, terus kesek. Sering ngarepan kita es ketularan kowe. Lah ngapa? Lah saiki aku kebayak barang.
Semangat ya kak, menghibur banyak orang. Oh sing nganggo caping, namine Pak Min. Oh Pak Min. Adek podo aku. Suki Min. Ayo paling tuamu sok ono kae. Engkang bakan sehat, engkang bakan sehat. Tapi ora ono job sepi terus ya iso caping. Pak Seno kula mbayangke nek penjang sampun dungkap yuswa terus kula ya nguduri ringkih nek ketemu ngoten pripun ya edep. Ah ya wis meng antuk-antuk antuk. Terus jagongane piye ya? Wis ora kuat mlaku ning kamar mandi dhewe langsung ning anu kok kali kok nduk. Kali wong loro tuntun-tuntunan karo Pak Seno. Tuntun-tuntunan Pak Seno terus aku dijoroke. Ayo. Catatan sajroning hati. Ger apa yang ngabrak kok bisa ngene-ngene kae lho rada rene ha jundit-jundit ini lho ini gue panggilan yuk lho kabeh kisah ini panjang dua ciri khas DWD goyang gergaji jee mau sopo ngerti Mbak Apri so viral dengan goyang ager-ager gue belajar goyang jenang sungsum hahaha tapi ngemprek tok kan gue wis nyicil juroy juroy Apri kemprok iya matur suwun Mbak Apri menika Pak menawau atur gubuk asmoro ya katur poro lenggah apa ada aku masih untuk chattingnya iya
pripun putrane Pak Seno masukino sehat to lah. Eh dadi viral iki aku. Ngantos wekdal menika tase alhamdulillah. Merok nek mboke sehat putrane ya sehat. Nek mboke iki paribasan bekti karo garwane ya putrane insyaallah besok bekti karo garwane. Supaya aja nganti viral sesuk pas Mas Mbak Mimin brei tak dolan ning Klaten. Eh harto tak tekak. Kudune bangga lo penyiar menika. Nek garwa smart, pinter, iso manjing ajor-ajor di semua lapisan masyarakat iso ditampa ning kalangan perdesaan, kalangan petani, ning nggon kalangan akademik ya iso ditampa. Lho, bahkan menurut survei bola-bali aku matur. Iya, piye, piye. Aku nek ngomong ora muwaton, menurut survei. Iya, piye. Gen kecerdasan seorang anak menika terlahir dari ibu-ibu yang cerdas, dari wanita-wanita yang smart. Lah nek ibune kaya kowe paling semetu anak ra nek ndase no Pak. Aku. Ayo ganti jenenge Suki. Napa ayo? Ayo apa? Mengke SM. Mengke mbek Amamon lho, mbek Amamon lho menawi Kang Langkung kuwi gatos mboten saged di-share wonten pepanggung kan mengke mbek Amamon lho. Su nek ora ono nek no ndase Sukina. Nek ora ono ndase Sukitol. Matune Sukimen protol. Oh Sukitol iki Sukimen protol. Sukimen protol lho. Ayo Mbak Elisa, dikancani iki Mbak Elisa. Iya. Iki sing iso ngatasi. Sing iso ngatasi impiane lek Sukimen iki gur kowe lho, Sa, iki Sa. Kaiso. Eh, mergane? Ya iso, kono kan kan gur halune gur meteng karo Pak Seno iki. Nek ora aku ya meteng. Ya ora iso to. Halo Kakak. Halo sayang. Halo gayane mar Pak Seno apa aku milih? Satu atau dua milih Seno atau saya? Sing endi? Sing jelas. Iki dipasang sike sanggulene ra kaya ngono kuwi gondol luwine. Ngene lho masang iki. Tambahi sa. Eh, sa. Iki Elisa. Iki dadi punta dewa ya. Iki ne. Sa, iki nek ngene iki ra kaya punta dewa ta sa. Inilah dia. Wah, apik banget ya iki. Iki nek rada minggir ngene, coba kowe hormat. Hormat gerak. Hormat gerak kaya brimob ya. Iya kaya brimob. Neneng tengah, neneng tengah. Lah. Nek iki rada neng guri ngene. Kaya bar digebuki wong. Malah kaya tletong sapi ya guri. Iki kaya jarjit iki ne. Te sate sate sate. Apa ngene kacing? Bodolan rambut. Bodolan rambut. Nenek mau ngaju kan, mau pipi tetep ayu kok. Tetep ayu. Kok ini ayu ya, beri malah. Kimen, kimen. Ya kimen. Ya kimen. Ini ada lagu nih. Apa? Kimen, kimen, kimen. Ku panggil kau kimen, anak emak lampir. Lagu nih cacilek. Cacilek, cilek. Elisa ya mahasiswa S2. Ya, aku tengah ya. Nek iki asli smart pinter, nek iki asli. Kan cerdas. Ya mung rada kucluk. Kok kucluk? Ayo. Lah ngomong ora nganggo tede ngaling-aling kok ya. Asli wanita ya aku nek ora kaya ngene iki ndopos iki ne. Ampun, ojo ditabok. Basane ndobos. Ndobos iki wedokan ndobos. Ya Pak ya. Modar kowe. Kowe arep unek-unekke aku saiki. Iki muridku tercerdas lho. Kowe murid teratrimo. Wis kok arep meteng. Wedokan. Lah kowe barang ya. Oh, ya. iki Kakang Adi ora so aku. Cantik. Sok cantik. Sok cantik, sok elegan. Matur nuwun ya, Sa. Yeah. Gesut kowe. Gesut ya. Kimen, kimen. Cantik ya, Nduk. Nggih, yeah, makasih. Kata satu kata atau berapa kata untuk Stipram. Oh, monggo. Untuk Stipram ya, semoga ini 18 tahun usia 18 yang masih tahun. Muda. Yeah. Masih panjang perjalanannya. Jadi semoga
Gusti Pram bisa melahirkan benih-benih anak-anak bangsa yang cerdas dan profesional. Amin. Jadine iso mengharumkan nama bangsa lewat apa? Pariwisata. Karena Indonesia itu enggak cuman kaya akan sumber daya alam, jadi sumber daya manusianya yang harus diolah supaya sumber daya alamnya bisa terespon dengan baik. Masuk. Tidak harus tergantung dengan bangsa lain wong nyatane wong Indonesia ya cerdas kabeh kok asline. Iki ngene iki lagi cerdas tenan. Ora sok pamer maskulin ekspres. Luxury. Opo luxury? Nguar pridhato engko dundang ponakane wis gisro. Nuwun para miyarsa. Lik. Ayak wis ta wero. Nek cedhak omahe ya wedhus. Wis tekan ngono apa? Wis ana wedhus namung wedhus ingon-ingone demet pirang-pirang. Cerak kuburan iki omahe. Dadi ati-ati aja bengi-bengi nek ning kono. Soale iki menjelma bodo karo gender wo karo. Lah kok koncone. Aduh. Lho berarti bener semoga Stipra melahirkan benih-benih yang berkualitas yang maksimal. Sumber daya manusia yang profesional. Betul sekali, semakin banyak mahasiswanya gitu. Juga untuk tingkatan semoga ada S3-nya, semoga tercapai. Amin. Untuk 18 tahun udah mencapai kayak gitu dan ini kan luar biasa. Dan ini cuman ada 4 sekolah tinggi pariwisata di Indonesia, salah satunya Stipram yang ada di Indonesia. Luar biasa. Plus buat Stipram. Pokoknya sesok nanggap meneh nek perlu setahun ping 3. Ben saya akeh mahasiswa nih yo. Iya. Ki nang pamundutan sa. Apa Pak? Menika saking Pak Partejo sing ketemu Pak. Oh, Pak Partejo. Nang Bontang kae. Bontang nih lagi perjalanan beliau nih. Heeh, nyuwun nyidam sari. Ning iki uga ana pamundutan saka Pak Sawal. Pak Sawal ki panitia wayangan saka Stipram kene. Nggih. Kanca-kanca nyuwun cendol dawet. Cendol dawet. Ki piye iki lagu cendol dawet? Berarti sing pun dikuwi le wong kok iso ne. Ora apa-apa, terserah. Heeh. Saiki nyidam sari sik. Iya. Bawa nyidam sari. Ya, rasah dinggo to le apik ra dinggo kok. Apik mau gondol yo entase. Iki ne rambute iki ngelewere mburine. Sing gundul apane sa? Dase iki men. Nek karo wong tuwa ki aja ndas. Jare dhek iki ra gelem tuwa caluke enom terus. Lah lek Sukimin ki pitik ya kok ndas wingi. Sirah utawa mustaka. Iya mustaka ya, aja nesu-nesu ki tetep sangke yo. Apa lu? Iki nek diduduk iso ati-ati dari konten. Ati-ati lho, Pak. Lah Sukimin ki jan. Nek ngono kurang kenceng. Kudune mbok pakokke karo sirah. Iya. Kok kuntilanak. Ayo bawa no, karo aku benake arepo rikmaku no arepo digelungo kae nek Mus Eli sampe ndindas-ndas. Iya aja kok kowe aku ki ngejak nang ndi-ndi wae meso ndindas-ndaske wis dirit panitia akeh banget mlebu mall arep tuku topi wae tak coba ora pas lu ndasmu Pak. Lho kuwi kenyataan yo Pak. Iya ning rasa dilokke. Ngomongnya kurang pernah. Oh kurang pernah, ya. Ya kurang, nek ra ngono kuwi ngeyel Pak Seno. Sing ngeyel ki kowe kuwi kok Pak. Ayo. Ya. Duh wong bagus. Ngono. Duh wong bagus. Yo nek banci ki metune rak yo wayah wengi ene ki. Nek sore rak yo kalah role wedo asli. Mbok ora pris. Ayo no, ajar kendel no, semangat. Apa to awakku?
Dek, Mas Kiswan sambat. Aku kok ngantuk solusine piye? Coba tak oleh Sukimin aku yang ngono. Solusine piye? Solusine piye? Yo ngantuk ki kop ngopi, ngerokok. Ning luwe apike? Mbak Anggung. Oh iya Mas. Kadang kok dhewe wis anu piye yo menganggap nek apa sing tak lakukan selalu salah. Saya cuma pengen menyemangati kanca-kanca ngono lho karepku ki dengan cara saya ngono lho menangan. Yo. Iya. Kesane aku wong geleman lho pripadha aku yo wong ora ngono-ngono ki banget. Tunjukkan bahwa minoritas itu juga orangnya juga tidak ora gampangan. Ngono. Berkelas. Kejaba nek kono meksa habis ketemunah ya. Besok kapankah tekan cecer lan wong bagus umpama tanpa perahu sasadara dan pepetri nyidam sari
apa lampor ya. Banter ya. Semangat kok. Ya semangat ya semangatnya ya power-e terlalu berlebihan. Ciri khasnya pancen yo ngonten niku. Dari karakter sinden iki dhewe-dhewe. Terima kasih, wow. Kaya omongan karo wong neng seberang lautan. Tak kei sing alus apa piye? Injih. Ayo Tin. Iki tambah kaya medeni lek. Iki ora nyuwara, ora bengok-bengok langsung brus. Nek nyuwara kaya kowe jaman dhisik lho, Lek. Eh, kurang 1000. Apa iki mbok ya masalah lho kuwi ditutup rapet-rapet to. Darine ngono kuwi nggo kaca penggolo. Yo kaca penggolo benerne raut kudu ning publish diumumke ngono kuwi lho buat diri kita sendiri. Ya ben ngerti nek dhisik kaya ngono nek saiki dadi kaya ngene iki luar biasa ngono lho. Oh, perubahane cukup signifikan luar biasa nek menungso gelem budidaya mesti ana hasilnya. Hasilnya ngono lho. Serem banget iki sinden sing iki. Lah ngapa ta aku krungokke. Kudune nek wong didandani kan kanton jernih sumunar ya. Lah kok malah blereng. Krungokke jenengan lho biyen ki dadi apa to jane? Hah? Wis rasa diperpanjang to, Mbak. Wis kabeh ngerti sejarahku, aku dhisik tetek, wis ngono ae. Lah aku ora ngerti tenan lho nek jenengan sok tetek. Lho, nek itu nek aku tidak sapungkiri kok. Saya tidak pernah bukan berarti tidak menyesal, tapi memang dalan uripe kudu kaya ngono. Oh, nek tetek hidup itu kan proses toh, hidup itu kan proses. Masalah hasil itu hak mutlak Gusti Allah sing nentukan. Podo-podo gaweane kadang hasilnya beda. Tetek itu tidak selalu harus melulu negatif, enggak, tapi dari kehidupan di jalan itu ternyata oh aku tak jikok pengalamane piye? Ya pengalaman ternyata hidup di jalan itu keakrapannya luar biasa. Sosialnya luar biasa. Hanya mereka biasanya dalam memanage keuangan, memanage waktu kuwi kadang kalau salah. Jadi waktunya habis di jalan terus meninggalkan keluarga, meninggalkan orang tua, itu yang tidak boleh kita tiru. Tapi nek keakrapane luar biasa. Ora pernah curiga walaupun dia ora ngerti dodok sele asline ngendi. KTP mundi ku wong asli ngendi? Ndak pernah tanya, tapi ra pernah dekne ngrugekke koncone. Yang perlu diambil itu kehidupan di jalan. Sing eleke dalam memanage keuangan ki etuk sedina entek sedina. Ibarate STS siji nggo wong pirang-pirang. Lah, rokok siji dudut wong telu paribasane. Mie goreng siji dipangan wong papat wis biasa. Biasa tekne ora ndedet apa tekne kepiye? Bisa jadi ra ndedet. Kan rung mubeng rung entuk duit. Ini fakta Pak Seno. Kula niku delalah ngamen telung dino. Wayahe pajak listrik. Kanca-kanca dong, dino iki sakjure telung dino adhewe ngamen aja njuk bagian. Turane mangan kabeh diserahke Mbak Mimin nggo pajak listrik. Ndak listrike di pedot. Lho, sebegitunya mereka tidak hanya sekedar simpati tapi empati terhadap sesamanya luar biasa. Itu kita justru orang saya keliran itu hasilnya ngamen gitu dikelompokin gue aku kabe. Oh jenengan ngamen. Oh, iya. Nenek sing lemoni ditinggal sambil truknya ngapa? Anu kimu kalau mongso. Nek butuh. Nek darurat. Memenuhi kebutuhan. Darurat. Orang no darurat kok jur nek darurat orang. Lah ya butuh ya mas wong wedok ini mau nanti gerak. Sani kia alhamdulillah wes dadi artis terkenal ya. Serah dumum ke. Nah aku serah dumum ke luar biasa. Mendunia. Alhamdulillah. Ya pro kontra ki biasa. Sak perangan ono sing moyo iki wajar ki justru malah memicu cambuk adu untuk maju ke depan. Iya. Spiral nggih sakni. Spiral. Spiral kok spiral. Dadi nggo. Ya, Natin genti nembang apa? Ya. Enten pamendutan mboten, Pak? Selama ini sepi. Natin ini sepi. Sepi iki. Enggak ada pemasukan ya? Selama ini spiral, Mbak. Enggak ada pemasukan dengkulmu melocot. Anggepe pamendutan lagu iki tak amplop dhewe wong kuwi. Nggih, maksudnya nggih kula lho. Ae maksude tak dumpi kanca-kanca kok. Enggak ada pemasukan, enggak ada pemasukan. Biasane sakniki wis apian ning. Sapa? Tapi ane piye to, Mbak? Nek ana wong njaluk lagu wis dikekke sindene. Alhamdulillah. Lah dhisik apa ora ngono piye? Lah dhisik ki apa? Pak Seno ki Mbak oke dhisik pertama kenal langsung nyoh buat Mbak Mimin nyoh ngono lho Pak Seno. Oh, sak durunge jenengan melu ki dimplep dhewe kok. Wih, mosok Pak Seno kaya ngono to, Mbak? Lah ngene nek saiki saya tua saya sadar. Oh, ya wis. Mosok dhisik kaya ngono aku gak habis pikir lho. Biyen kan ya kebutuhane isih oke. Saniki? Saiki ya saya oke dalane wis diparingi rezeki ya wis cukup kok wis rasa ndak tak perlu njukuki ngene sindhen ngono. Nggih, sakniki wis sadar wis apian tenane. Lho, nyawang aku lagi saiki.
Lawang lip api aja lagi saiki ya. Wis kayak rasa cerewet kayak nembang. Nembang apa? Ayo sakarepmu ora ono penjalukan kok. Are nembang arep salto sakarepmu. Ini bagian salto Mbak Mimin wae. Iya. Tembangnya apa? Ya. Apa? Cendol dawet. Cendol dawet ki nggon liwung e. Napa Pak? Liwung. Ya manut sakarepmu. Ya. Liwung. Liwung sak niki Pak. Oke, ra masalah. Nggih, liwung nggih. Dibawani sik. Sing apik engko lak. Sing alusang diaturke liwunge engko diaturke dadi penonton saiki iki ora mung mligi piyai seneng wayang ning teko ndene. Penonton wayang saking akeh kene iki ana sing rawuh mung kepengin nonton limbukan tok ya ana. Ana sing ngersake lakon, nonton lakon nganti paripurna ya ana. Ana sing ngrawuhi Mbak Mimin, Mbak Apri ya ora sithik ya pirang-pirang. Ya. Dadi ya kudu iso ngladeni. Ngono ya, Mak. Ana sing seneng liwung, ana sing seneng uler kambang. Dadi digabung dadi uler liwung. Iya ana. Uler liwung ndek Mbak Mimin iki. Uler liwung. Aku iki ya elek cangkeme. Lah napa ta? Ngene Mbak Mimin iki udu uler. Lah napa? Entrong. Eh saya gur gedek. Dilor dikidul. Lantung kerak gedek terus ngalah dilor. Entrong iki nek dicekel nek dilor dikidul terus dase mak ting ting. Pocik so ting ting. Ya kala-kala. Ya, bawani sih. Tak tunggu. Sinden halte. Nah, lah sakit halte niku. Wingi men tak tunggu. Ya liyane kuwi ya iso. Ya sopo. Ya liyane napa? Sinden halte. Nek anu nek dikirimi pulsa lagi mbales sih dadi mung nunggu kiriman ora gelem usaha. Ayo apa? Rina sa saya ka bener ku ya. Ngapa? Sinden grantes. Apa-apa diroto. Rina karasa saya karasa. Kan asang bawa langsung limong wae yo. Eh ya piye? Alusan ya diaturke pini sepuh ya mirsani kok. Dalange trewat wae. Amula ajar bawa liyane. Anggrane wing tak tunggu. Mbok kok ning halte kae dingak. Lah ya wong nek tak tunggu ora teko-teko ya piye. Lah meneh iki gak nawe. Rina saya karasa. Liane lho. Apa? Sik tak mikir sik ya. Ha, sirahe gedhe ora nggo mikir. Bapak pocong ngene. Cangkemmu marep manduwu. Cangkemmu kuwi. Tapi ta. Wong tembang kok nglarani ati. Aku nek ditembangke adu arep ngono. Ajar nembang guru ro murid ngono. Ayo nembang. Nggih, Pak. Bapak pocong cangkemmu guru langsung cangkemmu kuwi. Mas dadi padu. Sida ora? Sida. Apa ya? Aku lali ya, aku jane duwe ning lali. Akhirnya digedhok dase sik piye? Nang kelingan. Kok ora metu-metu? Hah? Tatinis. Ya Allah. Maksudnya lakon pikiran ya kita. Allah Tatin, ya Allah. Ngapa sih? Sekarang imajinasi orang ini maneka warna dengan aku kata-kata imajinasi. Aku gak mau seperti itu. Jenengan sing aku mau berimajinasi, mending melakukan aku kok. Horor tenan. Kok lali tenan ya? Aja turu. Mesti kowe ya ya. Taman Sari yo ngidul kono ora nang kene. Kene stipram kok. Ayo. Wasme wanci. Jam. Piye to iki dalange njaluk kok. Terus yo. Surup. Wangi. Waduh, sedih banget. Seto iki sidora. Sido terus ora apa-apa. Iki padu. Ya kuwi wae, kuwi wis kuwi wae. Wis penak iki. Heeh, wis. Hei. Hei. Oh, kuwi lak kurang ajar to.
karo Pak Dalang. Hei, kok kaya nyeluk kernet lho kuwi. Lah ngira krungu nek dadi ngono iki. Hei, iki wis sampe biasane. Yo. Ya nak. Si Joko Lelutan. Oh, Joko tebu. Kok nek aku kelangan ngeng lho. Engko tak menerek. Nendra. Hati-hati iki ya. Kemlendang ijeneng amben. Wah, si Joko klekarane ngamben. Ini ngandake jenengan kuwi lho. Heeh, terus. Mbok anu saire diganti ngeluk boyok ngono ya lho. Klekarane ngamben. Ngeluk boyok ngono malah karwane ya langsung dodok dikalang-kalang. Dadi bawane bawa Joko ngeluk boyok. Terus. Iki serana sing Joko e. Banget geni Pinokio barang. Ya kan nek salah dadi Bini Lolo kok Pinokio. Bini Lolo. Wong tininggal. Wah, sedih banget iki. Mbok meneng to? Engko aku meneng kowe bingung. Papa jane kowe nek iki gelem merasakan tenan iso nangis lho iki tembang iki nek karo nangis apik banget wong tininggal bapak biyung. Eh, bapakmu isih yo. Lali aku. Nek biyungku wis ra ono. Heeh, kudu iso grantes banget. Cantonono lek nek karo nangis iki piye kae? Nah, iki nganggo rasa. Ha. Nganggo rasa. Cakepane piye no? Cengkare dhewe. Heeh. Susah dadi Joko Lolo. Lolo. Ayo Lolo, la piye? Saing pindah, saing budek pindah. Susah tadi. Nangis. Terus. Nah, pisan ngono ae. Aja ngono, pisan. Kayak wong nafas ya. Si pisan tok. Susah tadi Joko Lolo. Kok ra nangis? Maksudnya aku kudu nangis ning apa ya ning kene iki ning nggon rasa, maine rasa. Lah jarane Pak Enok iki kudu nangis ngono kae. Wah, aku nek karo metu luwe apik banget kok. Lho, umbel kuwi metu kabeh. Apa penae? Dadi karo susah dadi. Apa penae ben metu luwe diculek sik ae. Ayo Mbak Tati. Lah pun rampung. Pun. Wis rampung. Wah. Lah piye? Ora bareng. Kowe rampung meneng, Mbak. Iya. So nek rampung ki omong wis. Lah ya wis dadi nek rampung ki bareng ngono lho, Mbak. Dadi padha-padha. Lah kan ganggu dadi ra krasa kae. Ngrito-ngrito. Ora diganggu kok ya omong kok. Yo, liwung. Yo, mangga. Yo.
cendol dapetnya gak nanti ini. Ya mengko sabar bibar meniko. Wih kok suaramu kok kaya karo mungsuhmu tadi. Mengko sabar. Ya salah inget mah karena anu kleru. Ayo tembangamu bisa dipedek kok. Cahayu ayu sinden ampuh sinden terkenal kok ming. Tak tunggu lagi mau kan ora. Iya iya ceritake Joko ngeluk boyok. Kudune tembang mau tibane ora liwung. Lah apa? Tak anu si Joko lolong betapa malang nasibku. Wis saya sedih banget. Ora penonton do mbrebes milih kabeh. Terus mulih kabeh. Eh ulere keket. Eh kowe iki nyapa? Dijak menik men. Betapa malang nasibku semenjak ditinggal ibu. Kini aku punya ibu, ibu tiri, oh menyakiti. Kuwi nek sing nonton seneng ya iso. Ana sing penontonmu gak panggung tangkepe ditapuk cangkem. Jogetmu kok ngene-ngene iki nyapa to, Lek? Ya ora apa-apa. Wong disia-sia ibu tiri kok malah megal-megal. Oh, apa saja enak sing keplenet ya terus. Padak ke gunamu ae. Mun aku portable lok nek wayahe nyambut gawe tak tinggal ngomah. Ayo terus Keti. Sabda pandit. Dawat. Dawat. Bosok kok. Lah meni apa? Aku ket mau muni Dawat kok. Lah pasen aku krungumu apa, Mbak? Cawat. Iya. Lah muni ra. Aku cangkeme elek to. Ambok takon sing cedak-cedak sound control iki temu Dawat ya. Dawat. Mau muni nyenggol cawat. Ya. Kowe iki sudarumu ya cawat dong. Ha iya. Kok nyepelekke. Wong ngono kok. Marah iki lho. Kok ngono dunekke budhe kok ra gelem. Ya ampun Tatin, aku sing wong wedok ra asli ra tekan lho ngomong kaya ngono. Kok wedok kok nyenggol cawet wawan kok ngono. Lah kowe malah mbok bolan baleni. Disenggol mengkeret ya aku. Curhat. Curhat. Suki men curhat disenggol mengkeret. Ya. Yeah.
ragayeng. Sing tengah ra gelem ngene iki. Ngapa? Entek gitu. Sing loro wis entek gitu-gitu. Sing tengah biasa wae. Sing totalitas ngono lho, Mbak. Total, sing total. Lah iki palsu kabeh anakku asli. Lho palsu wae kaya ngene lho, kok sing asli iki kudune nunjuke sing luwih totalitas. Lho nek aku ana resiko geser barang nek kowe ora mungkin geser to, kudune mak totalitas lho. Totalitas. Aku sing mengalami resiko barang we sampe kok kudune nek goyange ning ngene iki ngenteng-ngentengi pengrawit karo penggerong. Lah ngapa? Saya rasa keplok. Suwe-suwe saru iki. Eh lah kan kowe karo ngene, ngono lho maksudku. Kesut priyaku iki. Apa? Dulane aku iki sosok anarkis tur rada nurak-nurak. Aku kok nek jajari kita lho. Kaya terpengaruh lho. Aku ya ora ngajak. Lah horor. Jajar liyane iki jane aku ora tau ngene iki nek jajari menungso iki tok panjenengan. Eh menungso piye yo. Semangat Kak, yo. Iya. Sabda pati. Matur sembah nuwun. Heeh. Uga sembah nuwun karo Mbak Mimin, Mbak Apri ya, Nak. Yo iki wancine wis setengah siji. Heeh. Mengko gara-gara isih ana pinang tamu loro ya banci, Nak. Yo. Sinten? Ya iki engko mbok entuk apa ora? Golek pedotan. Kok pinang tamu jek merkareka. Lagi digoleke nang jalan kapas. Jempol mau melancar. Jempol berikut itu serame tau pak. Nggih. Nggih, tak ada pun mandap le. Mereka nyuwun jurung tunggu pangestu Pak Seno sekalian warga segera diluncurkan produk dari kami yaitu beras Guwo Sinden. Oh, nggih. So neng Stipram ya dikirim ya nduk contohnya. Tinggal contoh. Beras iki pulen kaya Mbak Mimin apa ngledes kaya Mbak Apri ngitu sik saged wis pers. Karo sesuk kula mangkirimi. Dadi tak cobane sik rasane kaya ngono. Mboten mung berase kula dicobi nggih mboten apa-apa. Mah radoyan. Dladra. Matur sembah nuwun kagem Setipram. Nggih, Bapak Endro matur sembah nuwun. Pak Endro sembah nuwun, Pak Pak Sawal Sudiro, Bu Ami lan sanes-sanesipun sembah nuwun. Mbak pilih wonten kelatu kek atur Mbak Hamad Gawib Gapuro menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Sampai